Jajab rono. Hei. Apa ini? Ayo. Apa? Pegang 100. Oh. Iya ngalah nyekel 100. Ngerasa ngeluh perarong yuto kecak. Lagi nyekel lah. Apa-apa ki ana hitungane. Itu membentengi. Ana tetembungan jerbasku si mawa beyok. Lanjut. Tadi ada caping gunung. Ya. Nggih, Mas. Sing digowo iki wae Mas gowen rono bablas. Nggodur pres Mas iki Mas. Heeh. Dur pres satu ekor kabeh. Nggodur spare. Caping gunung. Caping gunung. Ada Mbak Via. Mbak Via. Ayo Mbak Via ngadeg kok mbangane ngambon-amboni kancamu ya. Iya. Mbak Via Patuk. Mbangane boros parfum ya. Iya. Wah iya. Jan. Let tebar. Wah. Pia, ngono ki gampang ilang. Aku iki nganggo solar. Awes. Kan ora asat-asat nek solar iki. Kok nggo solar. Anti rayap. Anti karat. Anti karat ora pan. Tidak cemek, tidak lengket. Anti bocor. Anti bocor. Marsal. Oh, Sepote, Bro. oke, Bro. Ayo, Bro. Njaluk support, Bro. Iya. Iya. Mas Maja. Oh, ha, oh, hey. Apa iki? Piye iki? Sik, ana pawang jadil kok wedi karo sing dadi iki ngendi enek? Iki rak pawang jadil iki iki. Lah iya. Heeh. Dapukane iki piye? Lah ning medeni jadilane. Iki pawang ulo tuh pawang ulo to. Pawang ulo ning kecandhek dhewe. Pawang lumba-lumba. Ganteng. Aku kon mawangi demit lho bablas aku. Wingi entuk tanggapan ora tangkati kok. Mergane Wis ora entuk demit. Ora selo bengi iki rame tenan masalahe. Itu ora manjen. Mbak Pia. Dadah. Ngaturke lelago. Iya. Lama tak berjumpa. Iya, Bro. Dirangkul. Wes. Anu selet ngono nok selet. Iki penyanyi apa kuli gendro? Mendinge jomblek. Aku ki golek sinden sing roso ngene iki. Oh iya. Dadi ki umpama apa arep layon bandangan saka kene terus esuk bengi nyang ndi ngono ki umpama tenaga niki ora anu ki kurang. Dheke sing usung-usung. Jenenge golek iku lho. Iya. Multi talent. Multi talent. Multifungsi. Multi talent. Luar biasa, Dik. Dek Via. Iya. Sehat selalu ya, Dik. Nggih. Mami. Iya, sehat. Mami. Alhamdulillah. Mami. Mami nyelok aku. Soalnya arep mam segon tek gur mami. Mami. Ngaturke caping gunung yang di request dari Mas Jeff, come from China. Yeah. Oh yes, I'm come from Patuk.
Yes, come from Java. Prancis iki komplit kamplong barang-barang kamplong Cina, kamplong Paku. Come from ini dari California. lho, Pak, dari. You come from Come from Jinggon no nek iki. Kudu come from nek iki. Sakarepmu nak kono. Sisik. Kalau Ya, terima oke. kasih itu bahasa Cinanya sisik. Caping gunung terus engko ngaturke door prize utama Oke. penghujung limbukan. Aku. Wah, door prize kowe cenan, heeh. Oh, tak kira ki nek aku sing mengumumkan ngono lho. Nah, iki wis tak gawa iki undiane urung tak delok nomere iya. piro. Hadiahnya apa? Nggih. Iki. Iki ketinggalan iki. Kok nyocoke nomor sing nomere cocok bawa pulang Mbah Baut ya. Alhamdulillah lho. Niki mboten Nuntun enten tujuane Mbak lho, Baut. Pak, Bu niki. Jangan salah, jenengan nuntut Mbah Baut. Durate entuk era musiji, Mbak. Napa? Lah sak kandang. Odeng iki juragan wedhus Nggih iki. lho, juragan wedhus Oh, Prabu monggo. Mbah Baut entuk wedhus oke Nggih. banget sampean mengke. Ya, monggo. Saben bengi. Bawani to niki. Iya. Dari China. China. China nggih. Heeh. Saben bengi. Jengkleng Mbah Baut. Siap. Nyawa. Ketok gendang dulu nak gendang nganggo kosek. Iya. Wah, nek gur pisan aku urung mengapresiasi. Oh ya. Nyolote nek gur pisan urung tak apresiasi. Lah pripun? Yo ping akeh ngaten. Oh, Nggih. berarti Ah, jler. sing enerjik. Wah. Jan wis. Aja jempale to, Mbah. Aku arep salto ngono. Kaya Chris John. Yen memecah amang karo Goyang semut. Goyang semut, Mbah. Ngene lho. Rumah kok senggutru. Gur pisan isian. Wah. Oh, istimewa. Wis iso ping 3 istimewa Apik. 5 malah. istimewa e. Prestasi. Aman toh, Pak? Aman? Aman. Kok sempoyong? Semangat toh, Pak? Kroso-kroso. Kok Cina lho, Pak. Cina orang. Nuwun le tenan matur nuwun rezekine berkah barokah. Bahasa Amin. Mandarinnya bahasa sisik, makasih. Sisik. Ilangno sisike le. Wong kok enek-enek wae ukarane ya. Ya mula bener Ainun ki ukarane ya enek-enek wae karang cerake Mbah Baut tanggane Mbah Baut kok ya. Lah nggih, bocah gitu. Gantenge kaya ngene kok set yo. Yo sayang, tenang wae. Lah paling ora. Enek 50. Lah wis ngalem, Je. 50. Weh. Aduh. Wah. Kaya Sembodo tenan tenan. iki, ya Allah. Sembodo tenan. Mbah Baut jan wis bagus. Sugih. Ya Allah. Dos gripe anak. Alhamdulillah ya Allah ya Allah ya Allah. Mosok gur ngalem. Gusti Allah. Gur ngalem Gusti kok. Allah. Saged. Alhamdulillah, alhamdulillah. Susuk piye maksude? Ndiono nyawer kok susu. Lah kok ngopahi kok susuk ya. Ngomong aku kene tak Aku jolane. nyicil 2000 sik. Duh, lah kek lunas arek taun piro nek 2000 ki? Lah ya 50 kok. Oh, sesuai. Alhamdulillah ya Allah, tukon bobot, tukon pilis. Laris. Ngono aja ngono. Lah, Tukon bobok, tukon blek, laris. Aja. Gon kok aja. Lah ngopo? Wah, payu pisan iki dadi masalah. Ora harus. Ora. Nyana.
Ya, iki nggone Mbak Pia kene. Heeh. Dia aku dadek sapa jiko. Ayo nek dijiko meneh. Tiban gede lho ya. Dil. Ya kur cilik kok gede iki. Nganggo kosek, Mas. Mosok pisan. Jeduk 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 tak duk duk tak pak dung king dung pak bung bing dung. Saedian. MBG Mas Baut Jantan. Buah apa yang paling manis? Buah makin gatel aja. My little balu empret. Bulu pret bulu macet. Bulu kata. Nah. Lah kur semene iki ya balu emprit. Iya terus nana. Macetan. Ora ya. Gunung. Urung. Gunung. Nah, Bapak sing polah nganti. Bapak seneng ketemu iki ya. Seneng aku berarti ding. Ya tek nek ngerti bojone lagi ora iso polah ngono. Lho kapan meneh nek kesempatan. Aku ora reaksi blas e gur ngene wae ngopo. Ki dasare ketemu Mbak Pia kaya ngene. Mbak Pia. Apik wis uglik-uglik kok kitiran gareng. Nggon muwung. Gon sumur bur. Ugli. Kayak dhewe potol. Kitira Pacita. Pacita. Bare. Madhep rono. Hei. Apa iki? Ayo. Apa? Sopo Pegang 100. Oh. Iya ngalah nyekel 100. Gek ngrasakno lho ora 2 yuta ki, Cak. Lah gek nyekel lah. Apa-apa ki ana hitungane. Itu membentengi. Ana tetembungan jerbasku si mawa beya. Bapakku. Bapakmu. Jerbasuki Mas Dalan. Oh, Jerbasuki mawa mromong. Mawa beya. mawa beya. Jerbasku si mawa beya. Aku mau jane ora nyekel kok, ora sadar aku. Denda. Ayo. Duit meneh. Iya. Bodar, Bu. Mulane ora cakcek-cakcek karo wong liya. Mau Sing sing hati-hati. ngerti. Kowe iki Beda-beda lho. Heeh. Aku kur nyekel kene iki. Sithik. Wah, lah kuwi saya larang. 500. Ngono kuwi. Iya. Ah, sisan lek aku gendho ah. sisane gedendho. Sisan entek ayo ben ora apa-apa sisan. Nek ngono mulih ra nggo BPKB we, Mbak. Ora masalah kowe. Tak mlaku aku entek ning kene ora masalah. Ada ono kur nyengkol kaya ngono kok 500. Jenengan ket mau anu kuwi, apa nyerak-nyerak kuwi? Kuwi gawane sing demung kuwi lho. Heeh. Mujiar. Ora. Ora. Tanggung jawab karo kuwi lho. Ora. Ki bojone wong ora sembetengan. Ora. Sebulane iki Dimarahi lho. Mas apa iki asmane? Oscar. Mas
Mas Oscar Mas Asis. Luki, Sembrono Mas Luki, wis ditoke polahe kae ben ngono. Kek ayo do menyusun rencana. Apik. Sekongkol ya, Wis. kali kong. Dadi. Menyusun rencana ya. Kira-kira Anggep wae. iki tutuk ayo. Nek maju karo yo. Nah, wis ayo. Keh. Ora ngromani ora. Anu blakonmu arep tak buka dhewe apa tak bukake? Ayo. 500 apa tutuk? Wah, kejem iki. 500 apa tutuk? Amit. Nah, kene iki le pas. Dadi Ayo pilih bayar apa tutuk? 500 apa tutuk? 50 nyontekno Mas. Gerok. Mupus. Nyoh, rogot ana 50 ora di modal aku nyoh. Mupus. Ora gelem. Ana sing megah kok mulu sing tak dundoke. Dadi bane pribadi nyoh, gonku karo iki nyoh. Mupus terusan. Gonku gariki. Tentean to. Pantesan literane jebule iki pareman. Preman kok preman. Lende backing to kowe putrane. Ya backingane pusat. Kamu lo kendel. Oh, yo ning ati-ati. Mana sudan. Sing bener to. Tak bawa to. Aku ki ambukan kok. Yo aja demik. Lho kapan opo ning omah Rendeson aku kok ambukan ora iso. Wis ayo no. Panas. Tidak sikatku. Yo ning aku. Lho. Getol. Pekarake, Mbak, pekarake. Ngerti yo tak tungkak, ndak tak pidak to. Mbah. Lara sak rai aku geguyu jenengan we. Astagfirullahaladzim. Ya. Panas sudah. Dan panas. Ngaleng Mas. Gedek. Caping gunung. Oh, kok sik pecahno sing alim. Ibu kepiye, Ibu? Piyai iki nek feminin marem guyu ayo piye to. Dadi kulin aku. Nek ketok malah lori gitu deh. Aja to, Allah wae lu ora apa-apa. Arep wesan Allah ora masalah. Masalah. Ning kok bareng jenengan mungkur kaya kowe. Mbah, tak sawer lah, Mbah. Matur nuwun aku tok gawe guyu. Arep disawer dhewe digawe guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kena nggo bayar denda mau kan lho, Mbak. Lah pusing neh hitungan durung wis dendan. Malah bahas dendan. Oh, Mbah. Iki ya. Wah, ning gosip Pak wingi tok Ya, weh. Aji kuwi selawe gelo ki. Iya, Dok. Delok. Ojo kuwi ojo. kok sik aku ki tak ndelok lho. Ngene lho. Maturun nggih, Mas. Kuwi iki selawe gelo ki iso nggo tuku apa-apa dek taun 98 ning kae. Apa ya urip dek taun rono be? Ya ora no. Ora iso dibaleni. Matur nuwun, Mas. Nggih, Mbak. Alhamdulillah duit sebelum Masehi. Suwe banget. Kok laku blonjo karo ngipi. Panas udan panas aling-aling. Kejabe gunung. Oe oe. Iyo iyo. Ya. Nat. Oh lagi. Ora sah. Wadon sarta Deng. Suara sole. Ditutup Mbak Pia. Minumane banyu. Oh, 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 oh. Ayo Mas.
bareng. Nah. Sakar bisa. Gelombang kepak deng tumpak. Liki. Gelombang kepak deng tumpak. Liki. Gelombang kepak deng tumpak. Nuwun para miyarsa. Ngempot sikil. Butuh sakil matakil ngempot sikil. Jani ramane apik tenan. Jos apik. Heeh. Sip. Iki jogete sing sigrak, sing bianter kanthi kaya pas mau ke, pas jenggleng ke. Jogete. Mbak Baut to? Ya karo jenengan. Aku bareng. Heeh. Karo Mbak Niken. Iya, karo Mbak Niken bareng. Joget brutal. Jobrut. Joget brutal. Wis kepikiran Mbah gerakane? Urung. Wis Nek mosing kira-kira- ora apa-apa. Nek kira-kira ora iso polah awake, sing penting dhuwur ngene. Cukup. Headbang. Iya. Wis. Wus. Ngopo-ngopo nganggo apa nganggo? Wong kok propertine enek wae ya, Mbak ya. Wah, nek gumun. Waduh. Profesional tenan. Apik. Weh. Ganti sing luwih dawa. Lah kok kowe gawa sepet to, Pak? Oh, rambut. Iya, Wah. iya. Rada dingklo. Anjay. Mbak. Oke, siap ke ya? Oke ya. Sing Anjay. sepet ya. Kakak sleng. Anjay. Mike. Silake rambutnya silake. Bujang ganong. Bujang ganong lapuk. Ini. Ya. Yuk. Banter ke syukur bisa. Ya. Bareng. Yuk kita. 1, 2, 3. Syukur bisa nyapa gunung desa lati raja dene ora Ora gorene. Tak nyileh aku. Gorene. Ketok ya. Ajeng pripun? Nyoba. Ampun aku kebak gurem niku. Wah wis tak kom densis kok. Lho. densis Kayak sedina ki jenengan ki ngene ki jebulane ngekom kuwi karo Lah iya. ngekom densis. Nek gureme iki ora. lah Serintil wedhus tok. Apa ajeng ngagem lho jenengan ki. Weh. sesuk meneh rambutnya aja digawa nimpal to Mbah Yo, Langsung. yo. Yo den zaman berjuang yo. Mas.
Yo Mas lawe yo Mas. Murah ke lho, wong murah. Gusti. Ana tukon kok. Iki Apa to ubur-ubur apa bagi kisane? Iki mau teko kewengen lek ulin mau ki. Online kok ulin. Oh dibalekke wong senengane pun iki properti. Nggih. Monggo aja ngatur napa. Butarne kok tak tawane iki lho. Anak iki Mbak Via ngono wangon nganggo kaya ngono. Piye Kita kawani wis, monggo Bu meneh ngatur. Ya, ini sampun matur nuwun nggih. yes. Ini ada door prize. Door press. Oke. Kupon door prize. Kupon door press. Karang Taruna, Sarang Darula yo. Tunas Bakti Manunggal. Tunas bakti manunggal yo. Kae suarane opo? Kae suarane motor. Ayo nonton, ayo nonton. Monggo door pressipun. Door prize-ipun mangga dipun cawisaken lan monggo dipun cekeli kagunganipun piyambak-piyambak. Oke, siap. Nomor kupone iki lho. Wah, lha aku ora duwe kok cekel ngene kebak-kebak langsung set aku ya. Nek kuwi ora kupon. Ayo monggo. Iya. Nomor undiannya, nomor kupon Mohon diperhatikan. 05943. Diulangi lagi. Diulangi lagi, mohon diperhatikan. 5943. Mohon dicek lagi untuk nomor kupon yang mendapatkan kupon dengan nomor yang sudah disebutkan di atas. Sik. 5 9 9 4 4 3. 3. Ya. Mangga, pun cepeng. Dipun teliti. Oh, sik Pak Ibu kate akeh men kok door press. Karcis. Mohon untuk dicek untuk nomor kuponnya. Sik. Gorene sik. Aduh. Sik. 5943 ya. Wes, wes. Gorene wedhuse. Entuk meneh. Wah, dan. Woi. Ini ya, saksi. Panitia coba. Siap. Ben supaya sah. Ojan. Pak Ibu ngintuk wedhus. Oh, wis entuk bola bali e. Wah, lho wedhus. Pak niki wedhus. Udu. Kleru. Kono-kono medun sik Pak Ibu. Ya. Serah terima. Ya, terima. Mas dari panitia tolong dicek ya. Iya. Karena ini tidak ada. Jan entuk menehi cah. Leres, oke, Siap. sah. Yo, nah. Oke. Dapat apa? Oh, dapat embek dapat sama bola kambing sama luar bola. biasa. Ya. Yuk. Jan alah. Aku mau wis ngrasani lho, Mbak. Nek Pak Ipung entuk wedhus pokoke ditumpakke sigra kae wedhuse. Alah. Jan. Kudune iki ngakon Mbah Baut kaya Mas kon gotong iki. Mas tak gu kresek aku tau sungi mboko sithik. Nah, wedhuse Oh, Pak Ipung mana Pak Ipung? Dikai mic wedhuse kan ngomong. Di kamera. Wedhuse kan maring mangandikan wedhuse. Kowe pegah melu Pak Ipung. Oh ya. Dikai mic paring mangandikan wedhuse. Lanang kok wedok. Nek wedok sok salahke dhewe. Sing dicek ki wedoke kok sing dilingi-lingi Mbah Baut. Wedhus iki ora ngiling-iling nggon aku. Foto dulu. Foto Nah, dulu. Serahkan wedhuse no Mas, wedhuse. Wedhuse Jan. iki. Nah. Wong ki nek senong. Luar biasa. Sidonya. Pak Ipung. Mbok kuwi, Mbak. Anu Pak, kula terne kek polare kula, Pak. Wes Pak, men dijunjung Mas, dekek dhuwur panggung nggon slentrem wae men go pansenan.
Terima kasih tepuk tangan. Ya. Kagem sedaya sponsor luar Terima biasa. kasih. Jan wis Terima wis. kasih Pak Ipung. Nggih. Rezeki itu Wah, rezeki sudah tertakar dan tidak akan tertukar. Wis rezekine dheweke Pak Ipungku oleh polar Mbah Bautku oleh bagore. Ngono ki wis ana takerane dhewe-dhewe. Derek bingah yo Pak. Tak dongake lho Pak Ipung. 50. Nggih, matur nuwun Mas Dalang. Suka parisukono watese, Mbak. Nggih, leres. Damar mancung cinupret. Kripik gedang, kripik telo. Sithik edang padha rata. Matur sembah nuwun. Tak nglajengke lakon riyen panjenengan sehat selalu, sukses selalu nggih Mbah Baut, Mbak Niken. Amin amin. Kandunganipun kula suwun. Sedaya lepate nyuwun pangapunten namung Bapak bilih sami-sami. kathah kladuke ngatur anggen kula gegojekan saestu nyuwun pangapunten sedaya menika namung gegojekan wonten ing pepanggungan. Matur sembah nuwun dawa Matur sami-sami nuwun. ngodinungo pinaringan lancar sedayanipun. Matur nuwun kagem warga masyarakat mriki ugi. Nggih. Ayo Pakmu. Ayo. Kirim Fatihah kanggo para pepunden dalang kanggo almarhumah Mbak Yoga uga, Bu. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon Ibu Yoga Purna Asmarawati, khususon para pepunden dalang sakno swantor Al-Fatihah. Amin. Sik tak ngombe sik wajan aku isih enggak expect Pak Ipung dapat lagi nih anjay. Muke gile. Jan. Ayo dirasani ana ing kono. Ayo. Jan kae ki apa-apa senung kok ndekno ki ya ora mbagei. Lah ya wis aja meri kowe. Selamat yo Pak Ipung. Agni palwaka sikeng geni guna dahana lena Trining rana kaya lena Satra Wedo